Rene per. Piye? Ayo sambung latihan yo. Sing ketokane ana dino latihan. Ayo, Mas. Ya wis. Sik, sabuan. Santai ndur peda yo. Yo. Gak kok suwe tenan sik to. Kamu pedang yo. Yo sip. Joko-joko. Sing ngono nggon latihan iki. Wis, budal ayo. Wis, hati-hati yo. Eno ndi ta? Paling gak isek do santai no mae. Ya wis. Saiki do jadon-jadon sik, do ngadem sik ae. Mbek ngenteni yo. Kene ladem. Eno ndi ta kok sepi. Lambung ngundasekno omah nggo watek sik santai-santai. Ya wis aku tak nitik-nitik Caca yo. Tak golek-golek es menisan panas ini yo. Yo. Yes. SPP mak, ayo cegat ya sowen. Cegat ae. Yo cegat ayo. Sowen yo. Laran. Apa mas? Betul. Kenapa mas? Kapan ndi kok kendel tenan? Aku pe golek es mas, be nitik Caca ketane ono latihan. Dan apa mas? Kita bina mapinan tak jaluk letter iki tak gawe. Yo aja dijaluk mas oleh pelatihan suwe. Mosok ora oleh cah. Gurane. Jo mas. Soparan wae. Apa wae? Tum. Ojo. Jaro. Dia isek duwe masa depan. Jaro nih konan kedua. Ayo. Lu. Napa? Pakai mundur. Kiri keluar lagi. Wes rapi yo. Rapo apa kowe? Berapa potong tok sih? Wes ayo.